Panjenengan tasih midhangetaken Radio Suaka 107.7 Suaka FM. Radio Suaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Suaka pancen jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudibyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul, fraksi Golkar. Dhateng para pandemen Radio Suaka. Derek ngaturaken sugeng makarya, paringi sehat, lancar sedayanipun. Mugi karahayon tansah rumentrah dhateng kula panjenengan sedaya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pandemen Radio Suaka, kula Dimas Tejo. Ngaturaken sugeng midhangetaken Radio Suaka FM 107,7 MHz, radio desa kualitas kutha. Ingkang dipun pancaraken saking tlatah Desa Budaya Gilangharjo Kauman RT 04 Gilangharjo Pandak Bantul Ngayogyakarta. Radio Suaka pancen jos. Aja lali dulur semua, panjer terus Radio Suaka. Request lagu kula ya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih malih wonten ing 107,7 Radio Suaka ingkang dipun pancaraken saking Dusun Kauman RT sekawan Gilangharjo Pandak Bantul. Ing dalu menika kula Mbah Karyo pun bantu kalih Mas Operator Mas Sap ingkang operator handal nggih. Dalu menika surya kaping 24 April warsa kalih ewu selangkung kados padatan saben Kamis wonten malam Jumat ngawontenaken warna-warni campur sari kagem pamidhangan Suaka wonten ing pundi kemawon saged nyawiji wonten ing 0838 gangsal 6666 9966 kula tenggo wonten ing nomor niku. Ugi saged mirsani wonten ing Facebook Suaka-Suaka. Ing dalu menika kula Mbah Karyo nggih. Badhe ngaturaken setunggal tembang Roro Jonggrang. Nih.
Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah berat kowe kaliwan Laura perang iki kanggo kudu rapo Bella mungkin DJ Tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu penging Prabu Damarmoyo aku duwe ati sekti Pandawasa Roro jonggrang mantos sun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe patono ya jonggrang panyuwunmu tak turuti Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan kowe ojo malungko perang iki kanggo kudu rapo Tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu penging Prabu Damarmoyo aku duwe aji sekti Pandawasa Roro jonggrang manut sun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe ya jonggrang panyuwunmu tak turuti setunggal lagu pambuka nggih Roro jonggrang duet Injih kagem pamedhanget swaka wonten ing pundi kemawon ing badhe nyawiji kula tenggo wonten ing 0838 gangsal 6666
0966 nggih. Ugi ingkang badhe nyawiji saged nyawiji wonten ing Facebook Suaka-suaka. Ing dalu menika kula Mbah Karyo nggih sesarengan kalian Mas Operator Mas Sam. Enje ingkang badhe nyawiji halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Kang Ibu niki. Nggih. Nggih. Mesti nomor 1. Nggih. Niku mah mboten nggawa kula hadiah nggih. Kok sepi niki? Nggih. Niki nembe mawon niki rampungan niki. Nggih, kula yang delok nyenale nyanyi Oh, Jasman. Alhamdulillah. Namung kangge anu kok nggih ajar-ajar niki. Facebook suaka-suaka merdumen. Nggih. Nggih kentune kagem sumangga. Yo lagu riyen, Oh, lagune napa nggih? Anjir. yen lagu Teja mawon. Nggih. Gubuk asmara. Gubuk asmara nggih. Kentune kagem Nggih, Mbah Karya sekeluarga. matur nuwun. Mbah Hidup, Nggih. Mbah Warso, Nggih. Mas Sam, Mbah Marto, Nggih. Pak Garuda, Nggih. Mbak Reni, Nggih. Pak Giono, Nggih. Mbak Minarse, Nggih. Bu Endang, Bu Kardian, Nggih. lan sedaya kemah Pak tiga suwe mboten atensi enten apa? Nggih, Pak sinten? Pak Marno, Oh, nggih. bakule mie ayam. Bakule mie ayam nggih. Kira suwe mboten atensi ki napa? Nggih. Tak nggih sehat to. Alhamdulillah mungkin sehat niku. Lah nggih kok mboten Namung dereng medal niki. Lan sedaya kemawon. Nggih. Suaka memang jos. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mugi kagem pamit dengan suaka nggih. Ingkang badhe nyawiji lewat telepon kula tenggo wonten 0830 gangsal 6666 9966. Wow, sampun pun bikak kalian buntin wonten ing Pandak. Injih, kalian Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injih. Sugeng dalu. Injih. Mbah Mbak Karyo. Karu, Mbah Karyo. Injih, sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Sam. Injih. Badhe nyuwun lagu Lintang Asmara. Lintang Asmara nggih. Kinten-kinten nggih. Sumangga. Agem Mbah Karyo. Matur nuwun. Mbah Marto.
Suwanto, Nggih. Pak Saam sekeluarga, Nggih. Bu Entin matur nuwun sing Nggih. pun sing Tina, Nggih. Bu Eka sekeluarga, Nggih. Pak Pardi, Nggih, Pak Parti Pak Bengkel. Suraji, Nggih. Mbah Parso sekeluarga, Bu TB, Nggih. Bu Kardia, Bu Kardia. Bu Yuni, Nggih. Pak Supan, Nggih. Mbah Singo sekalian, Nggih. Pak Marno Nggih. sekeluarga, Pak Boyo, Nggih. Joko, Bu Baria, Nggih. lan sedaya pandemen suwaka. Nggih. Mawon sugeng mitangetaken ingkang ayahe tugas, sugeng tugas. Nggih. Pun ngoten nggih mawon. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Bu Endang wonten ing Gandut. Nggih. Matur nuwun sampun nyawiji nggih. Ugi kagem pamidangan swaka wonten ing pundi kemawon. Ing dalu menika saged nyawiji wonten ing 0838 gangsal 6666 9966. Ugi ing dalu menika ingkang sampun nyawiji lewat WhatsApp swaka-swaka menika. Mbokne bocah-bocah. Hahaha. Nggih. Nderek ngregengke nggih Mbah Karyo ugi masam sisan le ngenteni tembang-tembang campur sari ngantos rampung. Tak kancani nanging ten pendopo mawon. Monggo semangat semangat. Niki namung ngenteni mboten nyuwun lelagon niki. Le ngenteni teng pendopo. Nggih matur nuwun. Injih kagem pamidangan swaka ingkang dalu menika badhe nyawiji lewat WhatsApp ugi ingkang ngersakaken pangandikan lewat telepon kula tenggo wonten ing 0838 gangsal 6666 9966 Radio Swaka, Radio Desa Kualitas Kutha. Nggih timbang sepi monggo pun simak lelagonipun sumangga.
107.7 Suaka FM. Yen liwat aku kelingan kupu kae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kubuk asmara yen kae tak ku andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara kupu kae nyimpen mati wiwit biyen tumeka saiki kupu kae kebak cerita wayang wengi nganti gagak catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karo mergo leren ning kubuk asmara yen liwat aku kelingan kupu kae biyen tak goleren ing cagak tebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kubuk asmara yen kae tak ku andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara kupu kae nyimpen pati wiwit biyen tumeka saiki kupu kae kebak cerita wayang wengi nganti gagak rino catetan sajroning ati tetan
saya merhati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara siang pantara ratri mong eling manis ing ati satiaku bisa anduweni marang satya Sulasmi rasa kangen dan ngimputi lintang bulan dadi saksi upayane datan balenjani janji sapaya mukti sapaya pati wong tegas tresna mungkin Maria tombo sasajroning batinku wong tegas antep ngrasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu sanadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna sanadyan nyawa koncat saka repot wis tresna rapi sati
badul santep rasa hatimu tresnaku tulus roning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa koncat saka repot wis tresna rapi sati pisana yen wis tresna ora bisa dipisahna 107.7 Suaka FM. Inji kalih lelagon sampun kapiyarsa mugi ndadosna rena dumateng Mbak Entin Bu Entin kalian Bu Endang wonten ing Gandon ingkang sampun lumebet wonten ing Facebook Suaka-suaka campur sari suaka nderek gabung nyuwun langgam panjerina matur nuwun saking Bu Ekawati Nyo sampun nyawiji lewat Facebook Suaka-suaka nggih mangke pun tenggo ugi saking Pak Dimuncer sakmenika gabung nika wah nyas mleng lagune matur nuwun ugi saking Palembang Tanjung Si Api-api nggih Pak Tukidi nih Jalan Pelabuhan Tanjung Si Api-api Palembang campur sari suwakan dari absen nyuwun lagu Caping Gunung matur nuwun nggih kagem Pak Tukidi wonten ing Palembang nggih matur nuwun sampun nyawiji nggih pun tenggo lagunipun ugi kagem pamit dengan suwaga wonten ing pundi kemawon ing dalem menika badhe nyawiji kula tenggo wonten ing 0838 gangsal 6666 suwakan nggih ing dalu menika wanci radi panas kados-kadose mendung ingkang badhe nyuwiji saking Genen ini Pak Eko ini suwangga badhe nyuwiji halo nggih halo nggih sugeng dalu
Niki saweg leyeh-leyeh niki Pak Iko. Boten. Nyambi Wo nggih. nonton voli. Wo Brolika. nggih. Kalian monggo pun nyamekanipun pun sambi niku. Nggih, iki. Sisa-sisa adat. Nggih. Nek nggen kula pun diganti intip niku. Wah, ayo sekeca niku. Mripik. Semonggo. Mangke anti ninggalkan tresna. Nggih. Assalamualaikum. Kanten tukan. Ya mau. Monitor radio Suaka. Biji-biji. Dengan cara begitu sangat akan sampur satu sugeng kala. Nggih, ingkang sami seragen nggih. Nggih mangke nderek Oh nggih, nggih. Matur nuwun. katen mawon. Nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika saking Pak Eko Genen nggih. Matur nuwun sampun nyawiji wonten ing warna-warni campur sari nggih. Ugi dalu menika ingkang lumebet wonten ing WhatsApp swaka-swaka nggih. Saking Bu Yuni ya wonten ing Tambalang nggih. Sampun nyawiji matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Karyo Masam nyuwun lagu Podang Kuning nggih matur nuwun. Dalu menika Bu Yuni sampun nyawiji wonten ing WhatsApp swaka-swaka nggih. Pun tenggo lagunipun nggih Bu. Nggih. Ugi ing dalu menika ingkang sampun lumebet wonten ing Facebook swaka-swaka saking Mas Rudianto Widodo nggih. Sugeng dalu swaka-swaka nderek gabung nyuwun langgam tembang langgam setya tuhu. Nggih, niki saking Pak Rudi Widodo. Ingkang wau siang napa Dede nggih niki? Halo swaka-swaka. Niki saking Pak Rudi. Menawi mboten klentun niki wonten ing Kilen UMJ. Nggih, matur nuwun sampun nyawiji. Lagunipun pun tenggo nggih. Lagunipun Setya Tuhu nggih samangke. Ugi kagem pamit dengan swaka wonten ing pundi kemawon ingkang dalu menika badhe nyawiji. Kula tenggo wonten ing 0838 gangsal 6666 dalu menika ingkang sampun lumebet wonten ing Facebook menika nggih. Wonten lakon Panjerino nggih. Sumangga katur. Sawengitan bisa nendra kawang-kawang katonan ning netra tak sesuwun mugi enggal enjang
kadosan ati sing kapan yen lintange panjerina suburat munar ngalilo aku wis nganti-anti tenan nang stasiun balapan masasat kaya sewitu ngantu-antu ngenteni tekamu pitutur rakit asmara latihan merah ning ing rasa mung sedilah yen lintange panjerina melu setya ngrewangi ngenteni yen sepur senja wis katon teko esemuna bania hati sawengitan bisa nendro kawan-kawan katonan ning netro tak sesuwun mugi enggal kadosan ati sing kapan yen lintange panjerina kusum munar ngalilo aku wis nganti-anti tenan nang stasiun balapan sasat kaya sewitu ngantu-antu ngenteni tekamu pitutur rakit asmara najan merah ning ing rasa mung sedila
lan lintange panjerina melu setya grewangi ngenteni yen sepur senja wis katon teko semuna baniati Saka
musik lagi. Global
ono ngendi ajarene wis menang agak turutan sing dikatakan nate janji ane saiki apa lali ane gunung tak jadoni sego jago yen mendo tak siliki sampe gunung songkor pisaunya aku nang desa ada di rejo ini orang Pamintaku 107.7 Suaka FM. Pamintaku nimasito katot runtuh tan
saruntungan ing sarina sabarengine datan kenggang sarambut lamun atuh caketing ati yen cedak tansah mulat sito asitu pindha mimilan mintuna ayo nimas barengan tepi wajib situasi rayan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudibyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul, fraksi Golkar.
Dateng para pandemen radio Swaka. Derek ngaturaken sugeng makarya, paringi sehat, lancar sedayanipun. Mugi karahayon tansah rumentrah dhateng kula panjenengan sedaya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 107.7 Suaka FM. Sajake kok ono perlu esuk wis nangekke aku ning tanganmu kok nggawa palu apa to sing rusak dipanku Wis kowe ra usah suloyo dek bengi metu karo sapa ning kamemu lipstick sapa yen kudu bocah wadon kaki dong jati ya terus ya aku ra ngendi-endi deh malah aku njaluk tulung mbok keroki pirang-pirang dina ora mbok turuti wetengku prasane kaya dikuduki Ngeten ngendi sing bakal kuat ati Kumprak-kumprak bendino makani tinggi kaya ules Simpanjane ora mesti Apa aku arep mbok pakani wedi Wis nanyekre emoh dek Yen ngono aku wae sini-kre aja dek aku masih cinta padamu my darling I love you Wis nanyekre emoh dek Yen ngono aku wae sini-kre aja to dek aku masih cinta padamu my darling I love you kaya London saja kok ono perlu esuk wis nangekke aku ning tanganmu kok nggawa palu apa to sing rusak dipanku Wis kowe ra usah suloyo dek bengi metu karo sapa ning kamemu lipstick sapa yen kudu bocah wadon liya bengi aku ora nang endi-endi malah aku njaluk tulung mbok keroki pirang-pirang dina ora mbok turuti wetengku rasane kaya disutuki Wadon ngendi sing bakal kuat ati Kumprak-kumprak bendino makani tinggi Jauh-jauh ning belanjane ora mesti Apa aku arep mbok pakani wedi Wis nanyekre emoh dek Yen ngono aku wae sing sumingkre aja dek aku masih cinta padamu my darling I love you Wis nanyekre emoh dek Yen ngono aku wae sing sumingkre aja dek aku masih cinta padamu my darling I love you
kagem pamidhanget suaka wonten ing pundi mawon. Ingkang dalu menika nyawiji liwat gelombang radio ugi nyawiji wonten ing Facebook suaka-suaka. Matur nuwun dalu menika sampun nyawiji nggih. Menika setunggal lakon blebes nggih. Ugi kagem pamidhangan suaka wonten ing pundi mawon. Nyuwun ngawuten dalu menika sampun nedahaken 10:30 dan 11 nggih. Serampat pedhot sing kiwa kathah lepat kula nyuwun ngapangapura. Serampat pedhot sing tengen blas ora kanggo tenajan. Kathah lepat Mbah Karya ugi masam nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 107.7 Suaka FM.